Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaih. Kuncine lawang suwarga, La ilaha illallah. boten wonten lafat liya. La ilaha Pindah malih. Kuncine lawang suwarga, La ilaha illallah. boten wonten lafat liya. La ilaha illallah. Kuncine lawang suwarga, ora ana lafat liya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Gusti Allah kula nyekseni boten wonten pangeran malih kejawi panjenengan. La ilaha illallah. Sarang Bu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Aji neng menungso urip sangka ayang-ayange dhewe. Atine kang manunggal nyembah Allah kang tunggal. Cecekelan maring zat Allah aja sira ninggalake. Satemene amal niku bisa manjing ing suwarga. La ilaha illallah. La sing mantep ati nggih bertauhid datang Gusti Allah. ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Masih bersama Songgo Langit dari SMK Marifat Mantep Lamongan. Rasa kita nyegah ing panulangsa, tapane kaya kita paningal adi ira. Tapane rasa kita weret denger ning Allah, tapane kaya kita mau sawat Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Syekh Abdul Qadir